wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu. Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Selamat petang para hadirin yang berbahagia. Selamat datang di Gedung C, Prodi Seni Pedalangan, Institut Seni Indonesia, Surakarta. Pada hari ini akan dilangsungkan ujian pembawaan mahasiswa jurusan Pedalangan Program Studi Seni Pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta tahun akademik 2025. Pada sore hari ini, Kamis 24 April 2025, akan tampil penyaji yakni Saudara Muhammad Ziharudin Irsa Farabi dengan nomor induk mahasiswa 23 123 1025 yang akan membawakan pakliran ringkas dengan lakon Kalimatoyo Patet Songo Manyuro. Berikut akan kami bacakan susunan Dewan Penguji ujian pembawaan mahasiswa jurusan Pedalangan Program Studi Seni Pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta. Ketua Penguji Andi Wicaksono SSN MSN. Penguji Utama Pulung Wicaksana Nugraha SSN MSN. Penguji Pembimbing Seruni Widawati SSN MSN. Kepada pendukung iringan kami persilakan menempatkan diri. Kepada penyaji dipersilakan menempatkan diri. Dewan Penguji yang kami hormati, ujian pembawaan mahasiswa jurusan Pedalangan Program Studi Seni Pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta dimulai. Penyaji Saudara Muhammad Ziharudin Irsa Farabi dengan nomor induk mahasiswa 23 123 1025 yang akan membawakan pakliran ringkas dengan lakon Kalimatoyo Patet Songo Manyuro. Kepada penyaji dipersilakan. Ngatlan ngingkang naglar panda moncar dinon nirgakonang suram sorot wetan padang sang saya dalu araras abyor kalintang kumodap titi sonyo tengah wangi lumrang gandaning puspita karang yaning udyanira oh
sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu prangta mangun sun sarining Madya Ratri wis kamandyan. Sang Hyang Candra sumuleng wiyati miyak mega hanarawung. Kartika njraing tawang bangkit nang semi pandulu mulat endahing angkasa sudama marang rajaning wengi. Gantya kang winuwus ora kaya kang kalunta-lunta tindake. Uneng kawusa ingkang wonten madyaning wana himbanging harga Mahameru. Kawis tingal teja manter sasada lanang saking ngangganira sang satriya mustikaning jagat. Mracehnani lamun ta dudu traing pidak pejaraan. Kala ing Rajatra ing Madukara kang wis mangke lenggahaning bana keling kekasih Raden Harjuna ya Indra Tanaya. Risang Dananjaya paripaksa tilar kamuktening praja labet nalika Pandhawa boyong negaring Astina. Dadya tumlawung penggalih karana kecalan sengseming raos satemah ngengleng kanganglangan. Dadya warsuh tiasetan petang pundi kang sinedya yayah baita layar kang tanpa ulah mohong kentereng ngombak aluning warih. Dataran karaos lampahe lamun ta ngambah wana gong liwang-liwung tangih jan muka wani anasak
mapan ing kono dadya papan kratoning para jempri prayangan. Parandene datan wantun nang saya mring Sang Kusuma labet ageng pangaribawane. Kilurah Semar Gareng Petruk mewah Bagong hanggun jroning wardaya mlat selagane Bendara. Menapa ta merah ingsun Helayana mati-mati Rohametri lasa Manglono mangabitira gending marionteng tapane si Jakalaya ya nontono si Jakalaya para Sri Gading melati sarga muning Mbah Sri Gading melati sarga muning lae bergegek ugeg sadulita romansa kuwi bapak seprono seprene duwe Saradana ora tau salin ya
Mbaya kreatif sithik. Aku iki yo aneh kok, Kang. Apa wetena saradane kakek Semar bergenjong-bergenjong? Angko yang dititik sing duwe malah kisinan. Wong perkara saradane dadak kisinane ngopo? Wong bapak ki nyolong sendal dititik sing duwe ora kisinan kok. Yen aku wis genah menyerah tanpa syarat. Sing marake ki lak kowe iki lak beda karo wong kuwi. Ya wis genah beda. Ayan padha bojomu wis genah ngrangkul aku. Lambemu ora caturan ro kowe kok padha caturan ro wedhus. Aku no isih luwung wedhuse timbang Bagong tak kandhani. Wedhuse didol isih payu lho. Ha Bagong iki sapa sing sudi nyambus coba? Wong aku ancen ra nggo jaga ambus-ambusan. Aku iki nggo jimat. Loh, jimat apa kowe iki? Apa jimat nggo munggah pangkat dadi kere ngono apa piye? Wah, kowe iki ra ngerti kok. Kowe iki apa wong kere iki wis mbanggep elek-elek menungso ngono apa piye? Aku tau krungu wong kere iki nyeneni anake koyo ngene kok. Wah, isu-isu wis kleran nangis. Wah, wong mung karikon ngemis dadak nangis barang. Dane aku dadane wong tani, lak kon macul ae ben isuk. Dikirane iki wong tani karo wong macul wong kere karo wong tani iki isih luwih ajen wong kere lho mangkane. Bocah ra genah. Bendarane susah padha celometan iki. Kagetole. Mbaya salah siji wae maju wae lipuran bendaramu kuwi. Yah. Coba tak maju karo rerepen mbok menawa bisa dadi plejaring penggalih Ndara. Rohanto yen sira kulup arsa mung kasih kardi sabarang kang sinadya tebusan laku utami witiku sangune gesang pitukon wajibing urip. Ndara jane sing dipun penggalih niku napa to, Den? Ramene Baratayuda kang ngancam nyawa jenengan kemawon mboten gigrek lho. Ha niki bareng pun rampung kok malah susahne kados pundi to, Den? Mbok inggih paring dawuh. Punakawan, aku arepe mrene sing tak gayuh iki carane ngene. Ngoten lho. Ibarate niku sing ajenge wangi niku genah ngoten lho, Den. Ibarate niku jenengan nyangga abot niku punakawan nggih tumut nyangga. Ngoten lho, Den. Hasarya Partawakasan mewahe kotana kamaya wisanggeni sanggani supratipta Punakawan aja dadi atimu sungkawaning penggalih kulabet nalika Pandhawa boyong negara Ngastina jebul kedaton Ngastina suwung mongko aku ndarbeni utang budi kelawan Kakang Mbok Ratu Banowati. Ngono. Ya layak. Tindhae Dara kok maplas ngoten. Kula niku nganti mboten kober pamit tiyang omah niku lho, Den. Wong bojomu kaya harus padha lho aku pamit timbarang lho, Truk. Ora wandamu. Mula kang saka kuwi ingsun ora nedya kundur mring kedaton lamun to durung ana katrangan kang gumathok babagan dununge Kakang Mbok Banowati. Lajeng ngersanipun kados pundi, Den? Ayo tutna salaku jantraku ngupadi papan sirnane Kakang Mbok Banowati. Nggih. Ngestakaken dawuh, Den.
Ayo tole gareng Petruk Bagong. Humiring tindae lakune Gustimu tole. Bumi gonjang ganjing langit. Sakerap katon. Oh, lir kencanging alus risang mawe gandrung sabarang katulung oh kirmoyak mayek saking kas baliwur oh lumaris hakandrung dohari sumbitra tanaya paranreh kabeh sining wana maringsun wau to sang parta tan petang pringga bayaning marga anasa wana-wasa greting ngancala tepasing wau dadi parandene karetan ribandel tan rinaos mohong sawiji lenging indriya mrih kasembadaning sedya kocap madyaning wana tu dadi papan pandelaning para raseksa dope mambu gandaning satriya jedol saking grombol nyempal panging kekayon satemah pating gropak pating jartot suarane datang ning kanaglar panda moncar tinon ler kegonang suram sorot wetan padang kasor lan pacaring pon nameng gegono Tata Gatiwisaya Hendryaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang Panca Bayu Wisyan Golengan Lima
Bojleng-bojleng iblis lanat padha jeg-jegan. Aja mati tanpa aran ngaku kowe sapa, Gus? Satroing Bana Keling. Pamadyaning Pandhawa Raden Harjuna. Paitakon sapa kang dadi aranmu? Wah. Manggalaning para raksasa saka negara Singala. Tambo karanaku Detya Kala Pedhot Sagara. Yen pancen kowe perangane Pandhawa ayo. Bangga apa nutut? Bangga tak sepadane nutut tak rampungi. Swarga ginawe ayo aja maju ijen. Kerubutan sakanca kancamu. Wah. Sombarmu saja kaya mentas beguru anyar. Aduh balang pedama cedak dak candak sampirke pundak dak bekuk putung baganmu Gus. Ah.
Arjuna. Ora to? Luputipun Kakang iki apa? Kok nganti si Adi ora nambi marang praptanipun Kakang? Pun Kakang ngerti marang sungkawane penggalihmu, Yai. Sungkawane penggalihmu sabab Ngastina suwung. Kedaton Ngastina suwung, ra ngono to? Yai Banowati ra ono. Ra ngono to? Ya ngono apa ora, Truk? Oh, jelas dong. Wandamu. Ratu didangdong. Inggih. Emanipun sedaya kula namung kandhek wonten ing pameran mboten sembada dados pengayoman. Ya. Ya matur nuwun awit pangalembanamu. Ya priye ya? Wong nuntuhi pancen garapan paling enteng dhewe kok rumangsaku. Ya Arjuna. Pun Kakang ora maido lawan gempaling rasamu. Mung wae. Sirnane Yayi Banowati maringi Baratayuda Jaya Binangun. Mula kang perlu ngrampungake Baratayuda luwih dhisik. Babakan Yayi Banowati pun Kakang kang bakal tanggung jawab. Nanging Nyai, Siadi kudu nguningani. Lamun to putra Abimanyu kang kinandhut dening eyang mantu Utari wis miyos. Mongko mijil kakung wis ana sacandra durung keparingan tetenger. Sabab Siadi kang kawogan tilar saka praja. Kula mboten enget kawan jejibahan. Ya piye ya? Angger rumangsaku ra mbiyen ra saiki lho, angger perkara wanita mesti nglalekke kewajiban. Yai Janaka. Ayo, aja ndadak kesuwen. Dak kanthi nitih rata Jaladara. Kondur bali marang Praja Ngastina. Monggo kula dherekaken Ka Prabu.
ing wana kang tangeh ing ambahing janma. Labet kebekan rebandel bebonotan mewah penjaling cacing pepuletan mrojol saslosaning wreksa. Sagedhap-gedhap kapiyarsa swarane menjangan sinaut naga saha kancil ginanda ling srenggala. Parandene kawis tinggal wonten wanita ingkang sebit busanane rontang ranting tekan penggalihe. Bebasan kaya tandar bekarekat. Kumel kucem wadanane rohang layung. Cawong paningalik kaduk surem soroti. Wah punika warandaning Sang Prabu Duryudana nenggih Dyahayu Banowati. Nalika ramening Baratayuda Jawa Binangun kaglandang dening Kartamarma nedya pinarjaya parandene tesih saged tuwal saking bebaya pejah labet pitulungane Sang Resi Kreba. Nadyan mangkono datan wantun miyos saking wana ajrih kadenangan dening Kartamarma ing cipta tinimbang pejah siya kaplalah kabanjuta dening Jawata. Dumadan kapiyarsa bengenging kuda miwah panjetaring sabuk saya dangu saya cetha greting rada sigra miyak gegrombolan saksana tumingal tumuju Anarata sakala hanjele sura. Dimas, oh Dimas Arjuna, Dimas Arjuna. Dimas Arjuna Kang Banowati. Wadananira rayong kumpul kucem rahnya martani. Dimas Arjuna. Kok tega mentolo temen to Yayi kelawan lakonku iki. Nalika ramane Baratayuda Jawa Binangun, aku diglandang dening si keparat Kartamarma. Digawe sastra wirang malah kepara utar dipateni. Ya musa kepiambantune Eyang Resi Kreba. Aku bisa masuk ke bebaya pejah iki Yayi Arjuna. Duh Kakang Mbok. Kaya apa rasane ngatiku nalika sepisanan manjing kedaton Ngastina jebul Kakang Mbok ora ana. Jagat kaya suwung tanpa bisa sesandingan kelawan gantelaning atiku ya mung Kakang Mbok Banowati. Adalah. Wah, jan. Kaya ora ana wong liya
kaya ora ana wong sak liyane sing lagi kangen-kangenan. Dadi obat nyamuk aku niki. Yai Arjuna, kepriye pawartane Baratayuda, Yai? Inggih Kakang, Mbok. Baratayuda sampun rampung. Lah banjur kepriye pawartane Sinuhun Prabu Duryudana? Pripun Koko Prabu? Ya kuwi gampang ning mbaya wis. Sing ngruket kuwi lho. Ha mosok wong tuwek mbok kon nyawang wae. Mbaya wis to. Inggih. Inggih Koko Prabu. Lah iya ngono lho. Kados pundi Koko Prabu? Nggih, Yai. Kula ngurmaosi Pandhawa menika jenengan kedahipun sampun mangertos. Pancenipun Pandhawa punika boten mentala nguningani sedanipun kadang. Nanging rumaos kula Yayi Banowati ugi boten kekilapan daksianipun Yayi Duryudana sakadhangipun. Mila ampun kaget ing penggalih Yayi bilih Yayi Werkudara mentala mupuh gada wentis kiringipun Yayi Duryudana. Merahina semobyang haruna katine tranding uga rapuh sabdaning kukilaring lirkani goro kagatar kini tungan aku lir sing pini panca pawatoking hayam wana Duka Prabu, lajeng pripun pawartosipun ingkang Rama ing Mandaraka? Bab menika gampil, Yai. Embenjang badhe kebabar. Lho nggih, Kakang Mbok. Monggo kula boyong kundur dhateng negaring Astina. Iya, Yai. Monggo kula diraken Koko Prabu.
Mahina sama Byang Haruna kadine traning uga rapo sabdaning kokiloring oh kene dongan hakung herwo sing bene panca kene dongan hakung herwo sing bene panca wau to gumerit lampahing rata nuju negeri Ngastina samadya-madya Sang Banowati tansah hambalang liring mring Sang Arjuna esmu tanggap ing gatir Sang Binagus mesem jroning wardaya ri Sang Narendra Durawati gantya kang winuwus kang wonten madyaning Wanagong katon sumirat sorote Demikian tadi sajian dari saudara Muhammad Zairuddin Irza Farabi. Nomor induk mahasiswa 231231025 yang telah membawakan pagelaran ringkas lakon Kalimatoyo Patut Songo Manyuro. Kepada penyaji dipersilakan meninggalkan tempat. Kepada Dewan Penguji yang kami hormati, kami persilakan meninggalkan tempat dan menuju ruang sidang.